Oke bolo, sarapan sudah ready. Pakai kerupuk, pakai tempe. Wah, mantap sekali ya, Pak. Pakai kecap, Pak. Siang. Wah. Pakai jeruk. Hah? Pakai jeruk? Boleh lah. Terus. Bisa gak? Itu habis, Bos. Yang ini loh, Bos. Nah. Wih, mantap. Pakai kerupuk, Bos. Mau gak? Wis. Jangan teriak-teriak. Berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Kerupuknya dipangan. Kerupuknya dimakan. Nah, semacam itu. Ayo Pak, dulu iwak Pak, kalau Pak enek anu nih Pak. Enek, wongnya enek. Nanti lihat ikan Kak Pak, ikan masak Pak Im. Di sana Pak, wongnya enek makan yo. Rp5.000. Iya Bos, gak apa-apa Bos. Yo, no kau. Lawai. Mantap ya Le. 5.000 guys, tidak naik dan tidak mundak. 5.000 beras larang murah podo ae. Urung diundakno. Masih tetap sama Rp5.000. Sudah kenyang dan sudah warak. Taruh. Yo lho. Taruh. Hap. Mbok. 5.000 soto sudah kenyang dan sudah warak. Nanti bar iki lihat ikan, Dik. Kalau ikan Mas Faim kan gede guys. Kamu suka apa ora? Kalau kono ikan nggone Mas Faim. Piye to, Ndak? Ya Ngecel ndek mau kok kudu tiba ae kalau tak. Aku nggak tiba. Iya makanya hati-hati. Makanya kalau makan teruk. Ojo ngobeng ya kaya set goreng. Gue semumbul man kerupuk guys. Mantap guys. Rafa suka sekali. Mangan kok didulang alah sampean Joko perawan daran dulang sing wedok. Sampean sing wedok didulang genten. Rasa ruwet. Mboke kaya dadi pegawe ae. Wis kabeh sampean mandiri kabeh wis nek wis gede sudah saatnya. Kalau gini kan masih butuh perawatan. Guys, nanti lihat ikan.
sisane anake trimo. Oke, cair carane. Nah, rasa isin. Nyolok aku. Maksud tuh gini wong ewan sik engko guys. Gak. Jelas. Sak pethuke dimemplungno. Kok yang pandangan kurang sih. Lah tak iki. Alhamdulillah lumayan ini kontrol dirawat. Mergo fungsi ginjal mama. Jadi ginjal lu gak sempurna. Tapi tak lah bisa tunggal kan bisa loh. Kalau setunggal infeksi setunggal batu ginjal masih penuh. Jadi pekerjaan ginjalnya gak sempurna. Kalau ini kamu dirawat diparingi itu vitamin ginjalnya. Alhamdulillah saya kondisinya sampai mak luas sakit, terus lesunan, masak-masak. Kok maune ya mangane berkurang maune. Walah mak sak sendok-sendokmu terus Pak. Tapi alhamdulillah mak pengen mak ya punya mak isuk mau subuh mak alhamdulillah. Udah mangane dalam ginjal sing kene sehat, engko bisa kene bisa di. Nah, alhamdulillah Batunya bisa diambil. Enggak enak pantangan. Untuk saat ini kan soalnya Anu operasi kasih kecil beling. dia belum sakit. Tapi kalau udah dioperasi nanti Oh, tak tuh. saya udah terlalu besar. Terus buat masak. Oh, berarti ginjal lagi. Dioperasi. Ginjal yang satu marai bermasalah. Hampir 1 kilo 5 kan terus saya sakit. Gambar 6 cm. Penuh. Kumpul dungane, Guys. Tentang kepari sehat, bisa nyambut gawe. Wong wedok pentang pantingan, wong lanang dikasih sakit. Mun nek gak mergawe nggo tampa apa. Opene wong loro iki. Ora cukup dingeti lorone tok, ya dicukup awake dhewe ya mergawe, nek ora mergawe engko piye. Yes. Kamu aja. Ya. Buat Mbak itu. Kita ke sawah-sawah guys. Kita mau lihat ikan. Cuma Ibu Nawang ini Pak. Makin ini api-api guys. Mai wong gede-gede mana. Tapi ya urung penuh. Wis mulai. Wis dikancing iki, Pak. Lah mau mangan awake dhewe eneng. Kono ya tenan. Metu kene lho kok ndang jeblok kok kono. Ndek mau nang kene guys wonge. Kamu sing numpak sambate Mbak ya. Sambate koyok kepicis.
Wis dikancing kalau wonge renek, ndekmu enak kok ben delok iwak. Omahe delok api, Pak. Yo. Pagere iki ngene iki lho, Pak, karep. Yo, pagere ngene iki ya apik lho. Oh. Ora stainless ngene lah ya sampe. Tapi wong anakku tuh jalukane stainless. Wes piye karepe kono? Heh? Ora, anakmu lanang ireng ini iki ya sapi. Terus Mbak Genang kalung kuwi nanti le Mbak, mbakku ki ape buah ape pamer. Ya Allah. Kok iso renek iki nang ndi? Aku komet aku ki ape buah iki lho. Masa nganggo cilik ngene? Dhisik kae wis nganu, Mak. Ketoke wis ngrumput jeneng kek iki. Iki tak jogo. Aku elingku sik mbok nek dipindah mae yo nang pipet ketoke, tapi mbok nek dipindah mae. Ora enek. Iki dadi apa iki? Lho kowe kepercayaan kok mbok dol, mbok buah. repot. Buah nakal. Ya Allah. Ya Allah, mak aku. Perkara buah kok ngutil. Tapi sak cepuk nek 20 juta enek dhek. Nggih, aku yo gak nganune nek bodone mak iki akeh masalah tambah telu minggu. Ora enek, Mbak, 20 ora enek. Engko mbok mbok dol. Terus gene Mas Miter kuwi lho. Mas Sukar. Mas Sukar. Kok bakul Mas kuwi? Mas duit luar Ngene, Mak. Ngene lho. Mas. Duit rusak, duit diparayap, duit luar negeri. Mas. Kan iku tak mbok pon yo nek nang luar. Mak ini anu pasang CCTV yo mak nang omah. Anak ini san. Lu tak cekin dhisik. Lah ngecek dhisik. Aduh berarti aku nek rasan-rasan kita anu iki. Ayo Mbak tuh gula beras. Ngendi lah men sampe tumbas lho. Aku mbek Pak Mi. Iki ndas wis Oh gak sesuai mak yo. Mak ngene, Pak ngene ngono, gak sesuai. Nah aku kan manut. Lah aku ngakon setengah kintal deh ngakon 2 kintal. aku tuku beras kilo. Wis ya Mbak, tuku beras 2 kilo. Mbok buang di duwe mau. Ya sak kuat jenenge buah ki sak kuat. Harga wong iki yo bener. Wong wis buah iki yo dicatet ae kok. Sampeyan kan yo catetan yo Mbak yo. Nggih. gak nek kowe sampeyan aja catet mobil ae. Akeh beneran. Lali. Pamane ndek gawe nang dhisik aku yo mak. Terus mak terus nggawa sak tepak iki aku balekno ora. Aku nek balekno aja sapi yo mak. Kowe nggo nang balik tepak kinten nggo pasir gawan kok gorene. Sak tepak. Yo aku kok ndoke rong kerat, berasi rong sak, lengane 5 dus. Terus gulone sak kintal rong sak. Mak adol sapi mak. Atik sapine wis ndak dienggo modal digawe. Lah tapi kok nggon kuthok kare sakeh. Iya, maksudnya Wes, ini iya, ngene lho mak iki maksudnya ngene umpamane kan Balik, digawe besok. dhisik aku. Heeh. Iki dhisik aku. Heeh. Lah mak kan buah nang nggonku kan sak tepak yo. Heeh. Lah terus mak digawe gak kurang anu. Lah dik nggonku apa-apa sapi wis tak nggo modal digawe. Iki badhe mantu mak. Nek wong mantu iki badhe mantu mak. Nek wong mantu. Mantune dol genten. Aduh. Ya badhe mantu. Apa tuh aku ngejoli yo. Wong desa sementing rame-rame. Ijoli nggih buah ki asam Nggih. ijol. Ijo buah pira-pira iki balekno. Sik Mbak tuku beras Mbak. Iki tuku sekilo ae. Sik. Paham kulo binti. Ya nek piye nek buah kesak ukar karo ndelok manten buyen ya ning kene. Nggih, paling buyune kacang kalih niku. Lah Sukma lo ngene pengene Rara. Saiki mau nyuting. Wah. Nggih. Murah sing rego 2 ya, Mbak. Sing rego 2.500 ya. Telulas, Bos. Ya Allah, telulas. Rong kilo, Bos.
10.000 kena berapa? Berarti Pak akan menang untuk uangnya wah mak terima 7,5 botol rolas. 13 ya Allah. Pakai gawe sing rego 10.000 ki lho. Jane nak dadi bakul ya badhe nakeh ya Allah tapi kok sampean kok. Masa aku penak. Pira, Mbak? Berase 20, gulane 10. Ayo degage. Aku ki pendang masang alis telale iki lho. Kalau sampean ki alami kok mau rasa masak. Salon buka-buka pasangan dhewe. Pasangan dhewe mana ra iso. Telalene tak puasan lentir. Lentir. Bawang mak telas mak bawang. Lengone sak. Bukan ini ya. Malah gak iya ra apa-apa, Mas. Dalu ponis nek wong sampel gede sini ya. Ya petuk omben-ombenan cilik gede nek kabeh, guys. Mbak, Bang, budi koyo kowe, Mbak. Nek, kene. Napa? Kene ki sing lanjutnya apa? Ini golek mat. Ih, gede kuwi lho. Lah, urung dipilah kok. Lah yo. Koyo bakule. Bawange mata ki lek. Setengah, Mbak. Ketoke apik. Setengah kilo. Lah aku gede ngisor, Mbak. Lah, aku gede ngisor. Aku seneng bawang ngono iku gede-gede. Setengah kilo. Jaluk plastik dhisik to, mur. Dan cateti ya? Apa? Gulane 10, lengone sak dus. Sing murah ae, aku pokoknya golek sing murah, lengo iki ketoke ya nek mbok kei ya ora apa-apa. Beras leh murah. Enak dadi bakul niku, guys. Wis mur ki setengah keluweh mur. Alah. Kok kurangan ae. Wis guys ki. Gulane 10. Bawange setengah niku. Setengah mawon. Nggih. Mbak Mur borong go buah. Ngeri tenan. Baratul Mas. Baratul Mas sak cepuk. Mase. Duit suwek, duit dipangan rayap. Mas separuh. Wis enek kabeh, guys. Tak bayar. Berapa? 426. Kok ngentuk lengone. Anu teng baja nih kali. Berasa jos, Mbak. Nempor kene, Mbak. Jos. Berasa super, Mas. Wapi. Berasa jos, guys. Tambahine ora. Ampun toh. Wapi murah iki. Sesuai dipangan dhewe. Buah riyen. Wah, iki gak digone anu iki. Terus guys, kita tuku minyak dulu. Mur kae. Aku tak tuku minyak Mbak Ning. Mbak Ning punya kok. Mbak Ning. Dek, minyak murah apa ora? Sak dus. Gak oleh kurang. Kok iso mbok larang wae rasa. Kok ngene iki terus piye ngene iki? Apa-apa larang. Amit ya. Bentar ya, Mak ya. Wis guys, nasi Pak. Wis guys, kita gangane Mbak Ning kilo dulu. Ayu-ayu kaya wong iki, guys. Ayo guys, dilarisi guys. Dilarisi guys. Ayo, Mak. Yo, sana guys. Wis Mbak Mur ngangkat tenan. Oke. Ayo. Nikah Mbak Ning sama Rika Mbak. Mana Mbak? Ya, guys. Yuk. Wis protol nih. Malah kok kelas ngomong.
Iya rong tak tukokno. Ana nak. Nah, tumbas niki teng mau wis blonjo. Hah? Wis blonjo kuwi. Hai. Saiki le kok. Wong kandhane wong plek iki buaya aja Kak. Kilo. Gulone setengah kilo. Bisa dijol dhewe kok. Gulone setengah kilo. Lah pakai anu. 10 kilo kita panggil pun. Ngeri. Capek. Wes ngeri. Lina ki nang ndi le, Pak? Aku ki dikandani ki ya ngladrahi, Pak. Wis saiki po enak Pak geliyer ngono ae. Tapi ki ndek iki lek mu rambut kon gawekno nganunan Pak, kenekan banyune nek muntah tetep ora rene kombe gale. Wong ki nek omongane kok gemah ripah loh Cina. Lah ya disambungi ndek iki rambut kei botong ngono lho maksude. Kei semen. Wis pro enak dalan iki wis mak clear. Gak sasu-sasu. Iki pamane nek tamu ya wis penak ya Pak langsung ron. Singkir sana parkir Mas Japan Udil. Heeh. Iki nek tamu metune kene nggih ora usah metu kono. Nek pengen dolan-dolan langsung mbok clearno rene. Kuwi yo gak tanah tanggane lek jablek kuwi. Lek jablek ngeri. Lah nek dolan kok timbang bingung nang kene kok apa anunan akeh. Montore bek nang kene ngger kok dadi ki nek uga setane uga rene, kene wis kebeken baje, kebeken apa. Lah nek kowe langsung seret langsung rene blundeng. Sok ben wis tak powaping neh gak yo panas kaya neraka. Lah nek ora nek tumbuhane tetep panas angger paping ki panasan. Wong kowe ngarep kae panas kae tak kena tak nggo mepe-mepe gabah sok. Gabah rong duwe kok panggonane wis enek ngono. Aku ki ngono ndek kae. Aku ki gak duwe apa Pak jenenge? Omah tembok dicat ngene iki. Aku wis duwe ya Pak yo. Siti adol cat. Cat itu kusik. Iya, mending ngene. Miss, catku tuku, Miss. Tak nggo apa le sih? Aku kira ndi omah tembok sih to awar koyo teletong sapi. Alah ra apa-apa, Miss. Wis tuku piro, Miss? Tuku 50.000, apa 60.000 kae tak cat, tak nggo ngecat tuh. Oh. Aja sembrono ngene lagi aku. Pe tuku apa kae mobil yo, Pak? Kae tuku apane, Pak? Tuku dongkrake dhisik. Dongkrake tuku. Lagi iso tuku mobile. Dadi ki nek pengen kalian pengen uripe ngene, pengen duwe apa-apa, kuwi awali dengan bismillah. Tukun apa sing dadi kenang apa? Pondek kae tuku dadung sapi ngono ya. Bancaki dadung ngawuk. Kena apa wong ndek jaman kae bancaki sapi terus angger paing tuku dadung ngawuk. Ya ben duwe sapi wong ndek kae. Lah nek saiki kan kowe zamane zaman orde baru, kowe pengen omah ya kowe tuku botone dhisik. Tuku kumbunge dhisik, engko ora iso. Ya sembah pira-pira kuwi sebagai kaya dadung ngawuk ngono lho, guys. Gancakane wong ndek kae. Nek tuku pengen tuku mobil ya tuku spione. Nah, tuku ban spion, kok iso tuku. Gak percaya karepem karek kowe. Engko nek setiap sura bancake tukokno kembang, kok ora iso tuku. Nek wong Jawa ndek kae ngono, tuku ora duwe sapine, nek nempaing tuku dadung ngawuke dhisik, guys. Gak percaya karep percaya mitos apa ora mitos. Wis, karek kowe. Nah, peleme ceblok neh iki. Mantap. Ker. Wis ngene, guys. Selamat pagi, selamat beraktivitas. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.